ayo kalem-kalem ayo wes. Iya, kalem-kalem ayo, kalem-kalem ayo. Ayo, ayo. Kalem-kalem ayo, pokok bangkat kok, ayo. Biar saja ku tak sekilas matahari, tapi selalu ku coba tuh menghangatkanmu. Biar saja ku tak setegar batu karang, tapi selalu ku coba tuh melindungimu. Kejar ini acarane lomba pisau, lomba memeriahkan acara ulang tahun kemerdekaan yang ke-74 neng di Sokure. Dibandingkan mas. Oh, oke. Terus sen aku gak tadi apa? Tadi apa beri nih? Oke. Dibandingkan. Panitia, panitia, yo wes. Angkasep, angkasep. Saja deh. Ya panitia tapi gak iso. Mulai Jumat Sabtu Minggu. Sabtu Minggu, yo wes aku tak gelar-gelar acara nih. Masuk. Ayo persiapan. Oke, iki rangkaian acara kegiatane jadwal. Mulai Jumat 16 lomba kuwi kuwi ditambah iki panjat pinang. Ayo sesuk dilanjutkan jalan sehat berada ayo, sepeda motor Honda. Beat. Keren, eh? Ayo sapa sing urung? Ayo tenang iki, tenang iki. Yo. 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 Maka yo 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 yo. Yo yo yo. Karung putri, putri. Najwa, Ica dan Nisa. Ayo, kalem-kalem ae wes. Iya, kalem-kalem ae, kalem-kalem ae. Ayo, ayo. Kalem-kalem ae, pokok bangkat kok. Tubas pentol, Lek. Kiara, Nazwa, Ica, dan Nisa. Tubas pentol. Lek, anco. Ini maling-maling kecekel, Lek. Jejer-jejer, maling-maling kecekel, Lek. Kasus apa, Lek? Belandi, Belan. Mas, rombongnya tahu bulat sampean le. Si. Satu pesan pesertane ewon. Penonton ratusan ribu. Loh. Iki mas kok jenenge. Ribuan ribu. Peserta ribuan ya Mas ya. Nah. Ayo Tiara, wis menang iki mau. Iki bakul tahu bulat iki ngene mau disewa mandeg. Mau ora tak dipanitia ning ngene. Bakul tahu bulat iki. Le, le, mabar, mabar. Le, le, mabar. Mabar. Ayo, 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 ayo. Ya, satu. Ya, dua. Ayo sapa sing ngrung? Ayo tenang iki, tenang iki. Yo. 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 Maka yo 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 yo. Yo yo yo. Karung putri, putri. Tumbas, Lek. Masalah. Tumbas. Niki pinten apa? Lek. Niki pinten? Iki panggone penonton sing bobol. Sing gak tuku tiket ning kene. Nah, iki. Ning kene iki bobol. Ah kuwi bobol kuwi ya. Galak. Iki bobol. Dhisik domah bobol. Nah, iki. Nek lombane ning desaku iki ngene. Ning pinggir desa, nah. Kene karo ning sawah. Iki perkebunan jeruk ning kene. Tulanane bocah-bocah ning ngene iki. Tur tresisan. Tempate lomba ning kono ngarepe.
olahraga. Kembali lagi di channel Nuklir TV. Ini lomba nih desaku. Kene susunan lomba nih ada ya kok? Udah ya, udah. Udah brio. Udah brio. Tapi catatannya udah fit. Gue jangan aku sih Wil. Oke, didelok ae susunan acarane. Aku ning kene rada opo-opo. Wis kur ngene iki. Le, bakal rumo le. Eh, niki Mas. Rumo le. Oke, susunan rombongmu kental kalian sih. Aja lali subscribe, like, comment. Terawat. Sudah acarane lanjut berikutnya. Penyerahan hadiah geng kebut-kebutan. Penyerahan hadiah geng kebut-kebutan. Ya, sudah. Untuk juara 2 Raisa. Paling baik. Ah, dia sama suka nih kan. Bagi ngebut iki mau. Nah, wes nah. Ade dipek panitiane apa nih? Nah. Wes. Nah, geng. Geng kebut-kebutan. Terima kasih. Bisa kembali. Lendi akhir bisa Yupen Sandi. Adam Akbar wakeh langsung merapat woi dalem grup ora mari-mari tekan kok wakeh sampai dikit berarti ya acaranya seminggu ya Mas ya acaranya 3 hari Mas 3 hari dilanjut tanggal 15 kita adakan jalan sehat. Jalan sehat. Jalan sehat. Sepeda motor itu ya? Sepeda motor ya. Ada sepeda motor ya? Ada sepeda motor. Sajane ning kene iki duduk penonton. Duduk penonton kabeh wong-wong iki. Bakul pentol iki. Iya bakul pentol. Lek gerobaknya dilelek. Bahaya kikat mau kerupuk, eh. Bosan ini. Ata. Weh. Siap. Gunung lebih hancur nih. Siap. Weh. Penyerangan. Aku diserang. 2 menit. Le. Le. Mangan kerupuknya nggak sekolah. Ojo ngetek-ngetek ingo. Ora oleh nggo sego to, Dik? Sak gembreng tak kabeh. Kita kembali start lomba mangan kerupuk. Ora oleh nggo sego. Sopo iki? Sopo iki? Wong edan. Eh, gunting iki dhewe jalane mana dia? Ayo, clear. Nah, iki lombane gak suwe-suwe, Rek. Amat sangat seru sekali ya. Halo guys. Dipedoti Mas tali ini Mas. Dibaca. Oke, kembali ke mari ini lomba makan. Peserta berikutnya Alfan makan pinang. Makan panjat pinang. Lomba panjat pinang ya. Lomba panjat tepok ini. Tapi gak mangan steak, gak mangan tepok. Untuk operator ini, desa operator ini. Ayo, mana perut tolong ini? Mana perut tolong ini? Ayo. Ayo, habiskan. Oh, habiskan, saat kali-kali ini. Ayo, ayo. Mang apa, Ombo? Ayo, kayak MC ini tinju tuh, Mas. Ayo, singkulan paling cepet. Ayo, oke. Ayo singkulan cepat. Ayo. Mang apa ombo? Salimnya jadi kalian lah tapi. Ayo.
semangat. Oke, kasih semangat kalau kau cari. Ini acaranya baru dimulai. Acaranya baru dimulai. Assalamualaikum Pak Sukardi. Masuk. Troll. Mau menang. Menang. Oh, iki kene iki mau menang iki. Wahai rakyatku. Wahai rakyatku. Ah, tak kono bali iki mut. Napa? Kelawu mangan ngomong. Oh, iya sampean ndok melok anu, lupa Pak anu. Are pedos, pedos opo sih? Sik. Oke. Jangan apa, kasih sini sih. Ini sekolah kumbian nih, SD kumbian nih. SD kumbian. Ayo bilang bianggun, ayo. Bilgun, bilgun. Ayo bilgun, bilang bianggun, ayo. Ayo bilgun, bilgun. Bilang bianggun, sikap. Perang, kerupuknya gak cukup. Baris. Coba jenenge, kok kenal mau yang itu tinggal nih? Barbar. Mulai. Iki teko. Oke, ready. Ancang-ancangnya tegang. Perhatian dalam hitungan ketiga. Ancang-ancangnya tegang. Persiapan. Satu. Dua. Coket terus. Coket terus. Sekini nyawel-nyawel. Nyawel-nyawel. Ayo tangan ini buri. Kalau lagi gue Tangan ini buri. Kalau lagi gue cali. Nyawel lo. Sing iki nyawel-nyawel iki. Jarangan. Terlalu kalem. Nah. Kalem tapi pangan sak jeruke. Tolong Mas Panitia, koinnya ditangkap di bawahnya. Dikumpulkan. Oke, bentar ini. Wah, cowok pet banget ini. Sing jagone kumpang, ayo, Bang. Ayo. Kulo ndelok loro lho. Eh, cowok pet banget. Iki pena iki, iki maine pena alus. Ini sabun. Ki panitiane jajahat iki. Lek ngoncepne tenanan iki. Ono peserta berikutnya. Panitiane rapat ke. Tepat perlawan. Ini enggak kalah aku. Lihat. Panitiane jahat. Adem lho, Bang. Panitiane jahat. Tata. Sok ilengo, ya. Panitiane jahat. Lah. Ayo langsung rapat. Ceplok iki, gak resmi iki. Ayo. Ayo situ-situ. Kelapa sudah rakyat sangat malam. Nyam krekut. Waktu terus berjalan. Krekut. Gimana Mas Yuma? Krekut. Oke. Oke, Maga. Susunan acaranya wis entek. Lanjutne besok meneh. Balik ning. Yo. Yo. Wes, yes. Ya wes. Acarane wis buyar. Dilanjutne besok panjat pinang acara paling barbar di dunia. Persiapan. Oke, sampai jumpa. Besok berikutnya.